Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Farina Dewi saking 12 TKC ajeng nembang perahu layar. Kula Romi Kurniawan saking 12 TKC ajeng nembang perahu layar. Kula Sri Bintan Eka Putri saking 12 TKC ajeng nembang perahu layar. Yo konco ning isih gembira, alera-alera banyune segara. Anggriya numpak perahu layar ing dina Minggu ing pariwisata. Alon praune wis nengah banyu binelah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkrah lesu adi jawel mas jebul wis sore witinggal apa katon ngawe-ngawe prayogane becik balik wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.